Lah aku nek mangan 5 lho, nek 3 iki berarti urung kanggo makan. Ya mulane we dionekke bakor brand. Pangan sego kucing yo 5. Wong nang kono. Bulane dalange ya doyan. Doyan dengkulmu mlocot. Ameng lambene Sukimen kok tak percaya. Aja tak gelengi mesake wong wedok nang omah kek garbini burung diakoni bojone mesake. Jenenge ya wis ana ta? Wis ana. Ya mulane we dionekke bakor brand. Pangan sego kucing yo 5. Wong nang kono. Aku ki tau nesu kapan to, Tin? Aku ki wonge sabare kliwat ukur lho. Iya. Mendina nesu ra aku. Hah? Mendina. Aku ngeyel kok. Nah ora ngeyel ya ora tak nesoni. Wis gawe karo Ibu Bupati Ibu Hajah Sri Mulyani. Iya. Tumben. Iki rada bolong. Biasane ora rada bolong nek Elisa ki rada sengak. Dadi kowe dunekke goblok wong tumben ngono. Biasane kowe ora gagas sing nanggap, ora gagas sing nimbali sapa wartanana pangan biasane kowe. Iya. Ning niki wae dereng maem e. Dereng maem. Nah, ngilang. Lah wi angkringan kuwi apa ora aku dereng mangan winter telu lho pas kok kucing. Sapa? Kuwi sego kucing telu ya ngomong dereng mangan. Lah aku nek mangan 5 lho, nek 3 iki berarti urung kanggo makan. Ya mulane we dionekke bakor brand. Pangan sego kucing yo 5. Wong nang kono. Sing ngonekke aku. Ya suarane gede jebulene, Mak. Ya gede wong lenang ra ketang sadele ya gembol kok ngono kok. Sampe jatuh hati ya. Maco ya. Maco. So nek lahir aku kabarono ya. Nggih dikabari ngoten. Idake ndase bayine. Ameng lambene Sukimen kok tak percaya. Aja tak gelengi mesake wong wedok nang omah kek garbini burung diakoni bojone mesake. Jenenge ya wis ana ta? Wis ana. Men mbok cangkeme iki sing apik. Pritenan nang tasih. Lah Iki ngono kuwi menjatuhkan Pak Seno, mosok Pak Seno doyan. Member kok. Oh. Iya cah iki ya do ngopo. Nyuwun lagu Liwung. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya, engko diaturake dadak nggodit barang ki ya ngopo. Iya. Ora apa-apa, dadak nggodit ki aku ora seneng. Ya tetep tak tampa. Nek karo kaya ngono kok mesti ayo Mbak Tatin. Ya, monggo jumeneng ya. Mbak Tatin menko ngaturke apa lelagon? Ya. Nggih, Mbak Tatin. Ya, wis jumeneng iki, Mak. Iya, iki soalé sinden sing gawat kliwat. Ya. Lah napa lho? Wingit kepati-pati ora kena dipidak wewayangane. Nesune gampang le angleh angel. Iya, ya ora dadi ngopo. Iya. Ya, kowe piye ngopo arep ngaturke apa? Mboten napa-napa, mengajeng sugeng dalu tok. Karo Kalian jenengan. lho kok karo aku ngopo? Aku ora butuh tok sugeng dalu. Lah kula melu jenengan lho. Lah kan dipresani pun aku nek tekan kene ora ditimbali karo Bu Bupati ora bakal tekan kene. Lah nggih ning ayo sugeng dalu karo Bu Bupati. nggih urut sik. Urut sik ya dhuwure derajate dhuwur kono karo aku. Sing bayar aku ki Mangke nek jenengan ra di nomor 1 ki ya nesu. Lah piye to kok ngewohke iki? Aku ki tau nesu kapan to, Tin? Aku ki wonge sabare kliwat ukur lho. Iya. Mendina nesu ra aku. Hah? Mendina. Aku ngeyel kok. Nah ora ngeyel ya ora tak nesoni. Wis gawe karo Ibu Bupati Ibu Hajah Sri Mulyani. Sugeng dalu Ibu. Nah, Ibu Sugeng Bupati. lenggah. Lah, Ibu Bupati ora ming Ibu. Ngono ora. lah nggih pun ngertos nek Ibu Bupati. Jenengane ngerti apa ora? Bu Sri. Bu Sri sapa? Mulyani. Oh iya bener. Iya. Tumben. Iki rada bolong. Biasane Rada- ora rada bolong nek Elisa ki rada sengak. Dadi kowe dunekke goblok wong tumben ngono. Biasane kowe ora gagas sing nanggap, ora gagas sing nimbali sapa wartanana pangan biasane kowe. Iya. ning niki wae dereng maem e. Dereng maem. Nah, ngilang. Lah wi angkringan kuwi apa ora aku dereng mangan winter telu lho pas kok kucing.
Endi ta? Sapa? Kuwis go kucing telu yang ngomong dereng mangan. Lah aku nek mangan 5 lho, nek 3 iki berarti urung kanggo makan. Ya mulane we dioneke bakor brand. Kan sego kucing yo 5. Wong nang kono sing ngonekke aku. Ya, ki Mbak Tatin iki mau disuwun saka manajemen Mbak Apri, Mbak Mimin. Nggih, napa? Apa? Wo, lah iki malah ana tulisane kalian Bu Prastiwi nyuwun liwung. Heeh. Nyuwun liwung karo sisan bae nok kuwi wong loro kon nyanyi sisan. Ya. Ayo lewat Ayo, Min. Kakak. Ayo Mbak Apri. Yo. Oh penontonnya wis do ayo iki. Kowe tak njeloki lho kan. Nek ndekem nang kono. Ayo. Yo Mbak, yo Lek Kimin. Heeh. Ayo Mbah Men. Mbah Men. Ayo ndang ceket-ceket Pak. Ah, wong biasane yo nang Pak. Wah ganteng tenan nek ngene iki. Waduh. Kok ora kaya biasane. Ketok lanange nek. Ketok lanange. Aku nek ketok lanange wedi aku sah. Jauh ngadoh ya. Aku nek biasane cok cipika-cipiki nek iki kok yo lali bareng. Aja dipadake nek gelungan. Lah iya, mulane aku wedi to. Iya. Sugeng dalu Pak Wah, Seno. suarane gede jebulene, Pak. Ya gede wong lenang ra ketang sadele ya gembol kok ngono kok. Sugeng dalu Mbak Tatin, De Elisa. Sama jatuh hati Ngene ya, maco ya. Maco sebulan. jebulan. Aku ya iso. Lah piye? Coba Kendalu di Elisa. rawangun. Nek kowe lanangan tetep ketok wedok ya. Matur Pak Seno nyuwun pangapunten mboten ngrahapi kanthi saya panjenengan menika Mimin mboten saged melampah nggih. Mergo kehamilannya niki sampun menginjak 6 bulan dados mboten saged men awet kandungane mergi nglairaken putra panjenengan meneng omah ndak kudanan. Niki sing mangkat Masne Mimin niki Sukimin sing melampah Pak. Oh, Mimin teng omah. Mimin ten omah. Hamil 6 bulan. Nggih. Kalih kula niku. Nggih. Tulung mang pacul sirahe Mimin. Men modar ngisin-isin ke. Kersanipun wonten generasi penerus ngoten lho dalang Klaten menika. Terus saking Yojo ngoten. Men ana anu persilangan ngono. Nggih. Turas Klaten karo Turas Yojo ngono. Nggih ngaten. Oh iya wis muga-muga lahir kanthi slamet. Amin. So nek lahir aku kabarono ya. Nggih dikabari ngoten. Tidak endase bayine. Bulane dalange ya doyan. Doyan dengkulmu mlocot. Ameng lambene Sukimin kok tak percaya. Aja tak genengi mesake wong wedok nang omah kek garbini burung diakoni Lah bojone ketae mesake. jenenge ya wis ana ta. Wis ana. Men mbok cangkeme iki sing apik. Lah Iki ngono kuwi menjatuhkan Pak Seno, mosok Pak Seno doyan. Member kok. Malah member. sugeng rawuh wonten kita Klaten bersinar nggih. Kita 1000 candi, kita 1000 umbul, kota 1000 dalan. Nah. Dan bentar lagi Lumbung mau pangan. dibikin bunga itu loh, sejuta bunga. Sejuta bunga. Oh, sama Ibu. Nggih. Lah kuwi bang-bang kene ning kono. Bang kene. Nah. Nggih. Ayo anu liwung. Ya, diaturake. Pangapunten Ibu Bupati menika putra-putrane nyusul. Bangane tetek ya Le. Ya ora pri. Kowe iki nek ngendika kaya ngono ki malah njur ngetok-ngetokke sampean ki aja sok ngendi. Wong ora tahu. Justru Anda itu mengangkat derajat kaum minoritas. Iya. Lho tenan Mbak Apri, Mbak Mimin ki mengangkat derajat kaum minoritas. Sampeyan iso berbudaya, berkesenian kaya ngoten niku luar biasa. Nek perlu kanca-kancane dijak berkesenian, berbudaya. Dintas saka pinggir dalan. Oh, Pak Seno matur nuwun. Pimpin Pak Seno matur nuwun. Arep kegawa nek. Arep kegawa. Arep alemat. Arep kegawa. Kumat. Lah ayo instingnya mengatakan. Nggih, monggo dipun aturaken liwung. Ya. Matur suwun, Mbak. Mbak Apri matur nuwun nggih, walaupun di wah sampeyan niku nek karo sedulur jan. Iya. Nggih mumpung ten Klaten lak ngaten. Seneng tenan. Kula saged kados mekaten menika rak saking dorongan panjenengan. Nggih. Nek neng Klaten ya disengkuyung seniman dalang Klaten, seniman kabeh Klaten. Oh, nggih. Ning Ngayuja disengkuyung Pak Seno lan kanca-kanca dalang Ngayuja. Nggih, sampeyan sakniki wis gleleng jakete we kulit. Iya.
kulit melinju. Ayo. Menika Bu Pras mboten sekalian. Kalau request Lagi Bu Pras ki yo regane jenengan pung. Aku lagi arep ngelokke mimine. Pinten apa? Jakete kulit melinju, melinjune dikletek. Kletek dikapake ora. Yo, monggo. Oh ya, Mbak Prastiwi. Monggo Bu Pras nggih. Men maju Mbak Yuku iki sing. Wong wau pun rasan, peh aku ku sing den tuwa arang-arang dideke ngoten niku. Ampun sok ngoten niku Pak Mas. Monggo Bu, monggo. Monggo. Kula nggih sok ngedeke niku. Aku pokoke ora arep omong nek karo wong siji iki. Soale iki lambene wis ra ndek kampas rem. Nek muni omong celekap-celekap mbuh ngarepe iki ana sapa ora dong kok. Maksude ngedeke Mbak Mimi. Oh iya. Kula hasrat tembasan. Bagus Ha mbok nggih men wonten lho. Apa rumasamu kowe nek ketemu nang Yogyakarta rak nyandang Jawa terus. Saiki deloken lho. Bagus tenan. Mas Sukimen asline kaya ngono kuwi luar biasa, kaya artis tenan. Ngampil astanipun Bu. Nah. Waduh aku. Deg-degan to Bu. Nggih. Bales no Bu, tangane bales no. Tuwa kasih fungsi e. Bu. Wah, wis parah tenan. Yo, ayo diaturake. Mangga. Iki ndak kekompletan. Sa kowe nganu mundur apa? Oke, siap. Kowe leren ben sa. Loro wis. Lho kok ngapa kamu mundur dhuwur? Jare kon mundur. Orisa kok. Oh. Elisa. Ya. Elisa. Heeh. Iya. Kleru. Iya. Ya. Penyantet nginggil mboten napa kersane ketinggal saking wingking. Oh nggih. Ngece, Mas. Jenenge ngarep ngunekke aku kerdil to. Kuwi di paguyuban ya ora. Menapa? PSSS iki ya kuwi. Napa niku, Pak? Paguyuban sinden 150 cm. Monggo, yo dados ya. Wah. Ha iki kompak kok wong papat iki nak. Iya. Kowe iki lanang kok ya megol iki piye to? Jare lanang. Terinfluence mereka berdua iki lho. Dadi serasa kaya aku ndek bokong. Bokongmu mbok peme ya, Lek. Ora garing 3 dina gereja. Bokonge ra apa-apa. Iya. Bokong kok rego 70.000. Ning semanake Mbak Mimin Mbak Apri iki luar biasa kok. Iya, ya pancen tenan kok. Mbah. Sesuk nek piye ning Yojo nek pas aku prei arep tak sewake hotel. Ya. Hotel Mirah Putih pom bensin. Ayo. Mangga, ya. Sabda Pandita Ratu Tresni Ratu Mugi Gusti lelani Jendol
Bu Prastiwi ketoke karo aku ingin tenan orientasinya. Ket mau rono terus lho arae. Kono Seneng ger aku. PHP tok Bu Prastiwi iki senengane nggodho. Ditenani ra gelem. Gelem bae aku. Tanda Bu Prastiwi nekat. Gelem aku. Oh, cah gelemane diganggu. Iya, mangga. Ya ditelaske mangga, Mbak. Sabda panditanu Pripun Bu? Iya, matur suwun. Matur sembah nuwun, Mbak. Prastiwi karo Mbak Tatin ya iki ya dibantu karo wis rawung ki ya apike ya ngene iki ana ya. Dadi ora bedak-bedake antarane kono kene sing baku manunggal ya. Papat iki sekawan ya. Papat sekawan. Papat niku sekawan ingkang napa niki wau napa kula ngemirengke ingkang wonten ngajeng wau katosipun ngajeng kacang mau wonten napa naminipun wonten kecamatan Gedong Kecamatan Kemalangan katosipun terus wonten Gedung Informatika nggih Kominfo nggih katosipun niku kalih sekretariat DPRD Klaten niku nggih kalih niki inspektorat niku sing paling larang dhewe nggih mugi-mugi nggih kula pangajeng kaceng kula pangajeng ngajeng terus ora arep tak penerke terus wis ora momen kowe ajar mikir kok ya panjenengan kula mugi-mugi nggih sedaya mawon ingkang bekerja aparatur sipil wonten inspektorat nggih saged bekerja maksimal saged bekerja sama kalih kepala dasipun desa-desa nika apa kepala dasipun desa-desa si kok maksudnya ndas desa iki piye kepala desa ora sok tak tambahin ndas. Nggih, basa Jawanipun. Kepala iki? Kepalanipun desa-desa. Nggih, mugi-mugi saged bekerja sama dengan baik. Amin. Wau nggih sampun tanda tangan fakta integritas semoga dapat mencegah dan memberantas korupsi. Amin. Nggih. Kuwi apa kuwi jenenge? Fakta integritas. Integritas ya apa? Ya kuwi kok dadi berjanji sebagai kuwi berjanji dia berfungsi sesuai peraturan perundang-undangan dan dia berjanji dinggo ora korupsi ngono lho Pak. Oh, ya aku untuk melakukan tugas dengan baik. Jenenge apa? Fakta integritas. Fakta integritas. Ya Pak Seno barang ya kudune tanda tangan. Dadi nek entuk saweran ki aja dijupuk. Bawane 200 ya sinden dine 200 aja 50. Motong ngono wae motong apa? Wong urung saweran urung komplit. Iki duwit di ncanceh iki duwit ya lumayan ki nggo mangan sesasi nek aku sedeng iki. Kayak kono engko didung sinden-sinden. Ya engko didung sinden-sinden. Kowe iblis ki ora. Awang urung disenggol, urung diitung kok wis disebut. Lah ya duit dibuang-buang, duit berguna. Lah salah tok lokke wong aku ora tau motong kok. Oh iya. Sore tenan. Iya tenane, carane talang teles. Apa? Talang kuwi teles. Aja nek iso talang ki aja teles. Kepare. Nek pancen bantu ya bantu lahir batin. Aja duwe pengarep-arep apa-apa kuwi ora apik, ora becik. Leres menika. Nah, ngono. Wah, niki nek menawi Bu Bupati saged wonten mriki dipersani seluruh dunia lho, Bu. Dadah. Iya. Mungkin nembang kalih kula, nadyan kula radiedan tapi kula mboten brakot kok. Dek sadar dhewe dek. Iya, suwe-suwe sadar dhewe nek rada edan. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi saged kasempatan. Nggih. Matur suwun ya. Karo apa arep ngaturke apa? Seneng kowe sowan eneng kutha Klaten kene. Seneng banget niki. Saiki mulai nyenengke, luwih nyenengke meneh
Napa? Wis ora ana apa perbedaan antaraning gaya Jogja karo gaya Klaten. Injil mboten wonten. Nyatane awak dhewe suwan mrene sing nonton yo akeh yo nok sing iso nampa gagrag ngayojo yo luar biasa. Padahal niki pusat seniman nggih Pak niki, seniman klasik napa mawon wonten mriki. Heeh, dalange yo apik-apik. Dalang kata seniman seniwati. Pengendang pengrawit yo luar biasa. Ya, mula Klaten ki anu apa jenenge ana dalang apik, laris mesti asale saka Klaten. Oh iya. Mesti darah Klaten. Pak Seno wonten darah mriki nggih. Ana, asline aku ana ning aku ora iso ngurutke. Malah ngaku. Ngaku cengelmu iki domong. Aku cerita tenan. Oh iya tenan. Ana Mas Kasim iki lho. Nganti aku mbiyen tau tate karo Suwargi Pak Mbah, Pak Dikesdik kuwi kowe dolan ning Soran. Wong kowe iki janjane ora dalang yoja. Sing yoja ki ming sandhangamu ru keprakmu. Nek getihmu iki getih Klaten. Klaten. Lho, ning aku rung sempat sowan, Pak Dhewe sedo. Lah, aku nyuwun prisa karo Mas Kasim kuwi. Mas Kasim ora iso nyejarahke. Mergo kuwi ya bodho. Ora. Iya. Lah aku ya ora ngerti. Ha padha aku ya. Ning asline ana wonten mriki darah Klaten. Makane ya saiki kaya ngene welok denan yo. Welok tenan piye? Yo kondang kaloko. Wis pengen nek ngomong aku melu bunek sa. Kondang keloko. Iya. Lah dhewe ya pinter basa Jawa. Biyen ki S1-ne sing diangkah ki jurusan pedalangan. Lah mula terus sowan ning nggon aku utawa rawuh ning nggon aku takon karo aku, "Pak, saya itu seneng wayang. Saya ngambil S1 isi Yogyakarta jurusan pedalangan." Lah kowe arep ngopo? Wis, arep mayang. Arep mayang cetha kalah karo sing wong lanang-lanang kuwi. Wong saiki wayang ki kudu ngerti apa jenenge iki suarane iki kudu pas karo wayange. Nek wedok ki ya pancen ana sak ngertiku dalang wedok ki sing kaluka ki Suwargi Bu Harni Sabdowati saka Sragen. Iya, kuwi mergo suarane gedhe. Gedhe ya. Bu Harni iki seneng udut. Mula kowe udut to. Aku ya ngono. Nek udut iso gedhe po? Iso. Udute iso gedhe. Anu apa? Suarane iso gedhe. Iya. Oh iya, ngono sing marai. Berarti nek Pak Seno udut langsung gedhe. Lah ora. Maksude nek wong lanang wis ora usah dadak udut, ora usah udut ora apa-apa. Iya, ngono ya maya. Terus gagal dhek ora gagal ning lulus ning ya mbuh le ujian piye. Lah kok S2-ne njukuk psikologi. Oh. Psikologi ngopo sak kok ndelok psikologi? Aku pengen neliti, Pak. Neliti apa? Psikologi iki neliti wong edan-edan. Lah sing arep tak teliti dalang-dalang kuwi. Lah kok dalang tak anggap edan, omong dhewe, diwangsuli dhewe, nangis dhewe, guyu dhewe. Seprene iki dhek dalam rangka neliti aku no. Oh. Ah iya, pi objekku sing paling edan berarti Pak Seno mergane. Dadi objek penelitian psikologi. Ora masalah pokoknya. Tapi ra apa-apa matur sembah nuwun nggih Pak Seno awet panjenengan nika marake kula saged S2. Penelitian S1 nggih Pak Seno, S2 nggih Pak Seno. S1 tentang Pak Seno sing tentang dalang, terus ngerti nek Pak Seno kentir, terus aku njupuk psikologi ben coba engko menawa nek aku njupuk tesis nggo ngobati kentire Pak Seno. Ngono jebul ya tetep kentir ya ora apa. Jan kudu seniman kudu kentir. Aku ya kentir. Soale nek ora satok tambani sing jeneng dalang kuwi iso nambani dhewe. Sing jeneng dalang ki duwe kekuatan yang luar biasa. Oh, sakit to, Pak? Kok canggih? Domongi ora percaya. Wong aku ki carane piye? Lah aku ki kerep kok ditekani wong do njaluk tombo wong edan kuwi. Bener kemana sakit ngaten niku? Iso. Piye? Nambani wong edan minta dudui. Iki apa? Jam. Nah, langsung mari. Wih. Canggih tenan. Tenan. Lah mari wong ngerti dhek nek kuwi jam. Iya. Oh iya ya. Nek tak tutuki iki apa? Lemper edan kowe. Nek iki apa jam? Mari. Wis tak anggap mari takon nggo bali. Iya. Bener ya, Mas. Iya. Dadi rasa datang modal psikologi kabeh wis lancar. Ngono ya. Heeh. Ayo karo ditembangke podang kuning. Ya. Mboten Pak Tatin. Oh, iki panyunane engko Mbak Tatin akeh sing nyuwun. Ya. Podang kuning malih. Mbak Tatin kok gampang. Ya. Mbak Tatin kok digoleki sing goyange hot mesti wah. Iya, mergo lagi nganu no, in wonge. Ya. In. Ya gampang wonge. Heeh.
Nadyan wujud mung peksi lha akeh lho sing ngrasani nek omong kagok nek nembang kok penak iya ngono ya lambuk kuwi telake ana apane kuwi ya belajar artikulasi ngono lho nek nyanyi basa Inggris kae ya wonge gleleng-gleleng kok mergo ngapalke padane kuwi yo ngene tapi nek ngomong ya bletetot kuwi piye terus lha iki eneng sing nyuwun meneh napa Pak yo nawala ning lumantar WA yo selamat dan sukses atas peresmian gedung baru kantor Inspektorat Kabupaten Klaten semoga dengan gedung baru meningkatkan pelayanan dan pengawasan oh iya nyuwun gending sarung jagung Mbak Elisa. Wah. Salam hormat kagem Ibu Bupati Ibu Sri Mulyani saking Tristianto Karangdawa. Oh iya Klaten. Siap lanjutkan. Matur sembah nuwun. Dibaca komplit nggih Pak Dalang. Nggih, kula baca komplit. Saweran kagem Mbak Elisa. Pira? 2 juta. Oh iya. Wah, 2 juta. Nggo Pak Seno? Ora ana iki mung saweran nggo kowe 2 juta aku senengane. Kok tumben jujur ya. Biasane 2 juta iki sing 1 juta nggo dalange, sing 500 nggo wiyaga 500 nggo sindene. Lah iki tak waca komplit. Aku bengi iki ora arep ngapusi aku. Iya. Arep jujur aku, du sinden 2 juta. Oh iya. Matur. Oh tak yoga 1 juta. Oh iya. Wis kok gampang. Tok talangi sik ra. Pak Tris niki dalange diparingi nggih. Rasa, wis rasa tok jalukke aku wis di kerjeken wis seneng kok. Oh nggih. Niki diganti napa mboten? Rasa terus podang kuning kok apa jenenge sarung jagunge dhewe. Iya. Goleki si podang jenar neno iba bunga hengatiku neno nyanding bisa dadi tombo ya iki uga nawala meneh Pak Dalang kula Fajar kalian rencang kula yoga tunanetra badhe nyumbang lagu kagem Ibu Bupati Klaten matur sembah nuwun Mas Fajar oh iya nggo diaturake Mak bar apa podang kuning iki ya monggo iki wong ora weruh ning kersa nyumbang lagu iki nyenengke ya monggo ya esuk awan ning wis ora kerasan luyuran anggoleki sing tak sayang muga-muga
anu podang kuning. Ya. Nya ditmu nya sing ditransfer tak talangi sik ndak. Repot sesuk nek kowe ngoyak-oyak ndak malah. Ya. Tenanan iki, Pak? Serius. Saestu? Matur sembah nuwun nggih, Pak. Mbuh. Mbok yo sing alus. Care 2 juta, Pak. 2 juta ki tembunge ndi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kurang kalih dosa kudu nene. Kurang sedoso malih. Nyonya. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Semeng podang cair niki. Sampun cair Pak Tris. Cair. Pak Seno niki sampun niki. Lho, kok tak duduke liwat apa kuwi? Kamera. Wah iya. Men Pak Tristianto iki lenggahe nang ngendi? Jakarta. Ya, asline Karangdawa. Oh iya. Demben nimbali awake dhewe. Iya. Ayo Mas Fajar karo Mas juga sing tunanetra kuwi diaturi tindak panggung. Niki sampun saged mriki, Pak. Mangga. Yo. Kula aturi. Ndi piyayine? Mriki niki sing setunggal ngangge Gotsumoto. Saiki aku tak takon karo kowe Napa, Pak? Apa sebabe? Dhek iki ra nggo kacamata kowe wis ra weruh kok nganggo kacamata. Hooh, aku ya bingung niku, Pak. Engko takonono sebabe apa? Kula takonane. Iya. Mas sinten wau? Sik setunggale Mas Fajar. Mas Yoga. Heeh. Sing sijine Mas Fajar. Halo, Mas. Halo. Wah, Mas Yoga. Kok jenengan ngangge pun riki mawon ampun niku wonten seneke Mas Keswan mengko didukani. Coba dipek di anu caos simik. Ya. Mas Yoga. Kangge Mbak Ingisa. Waduh kok kenal e. Sandal lo YouTube po, Mas. Oh, kowe kurang ajar ora. Kok ngerti aku? Lah ya kok ndur tembungmu sok ndelok YouTube. Wong dhek iki wis tunanetra kok ndelok YouTube ora. Oh iya, berarti mirengke, midhangetaken YouTube. Nggih, mirsani YouTube ngagem tangingan. Sik, kowe nek mirsani kleru. Enggak piye? Mirsani kuwi kok apa kowe weruh apa? Ah iya, Po. Kok kowe nyawang wong ayu ra ketok. Ah ya ora ketok ya ora apa-apa, penting suarane kok. Hah? Oh, dadi dhek iki sing dindelke suarane. Suara nggih. Ya pancen peka terhadap suara nek wong tunanetra ngono kuwi, Mak. Iya. Berarti nek menurut suara kula niki ayu napa mboten, Mas Yoga? Wah, niku ayu. Wah. Nek Bu Prastiwi ayu mboten. Wah, nggih sedaya nggih ayu. Sedaya ayu berarti ngapusi. Ya ono sing elek barang kok. Sing elek sapa kowe kok ngarani kancamu elek iki? Sing elek ya kowe kuwi. Iya. Kok nganggo Gotsumoto Mas? Ini napa? Napa nggih kadenge pelindung debu. Oh, pelindung debu ben kebiliben. Kadenge nggih keren lah. Oh, keren. Keren jeng sempeh kuwi. Guyu to Mas, nek guyu tambah manis, Mas. Mat brene kowe rene. Nggih, ajeng ngatur napa wau? Ngaturke tetembangan kagem Mbak anu Ibu Bupati. Bupati. Ngaturke apa Mas Fajar kali Mas Yoga? Kala wau ngidam sari. Oh nggih. Wau wonten kesepakatan mbok menawi Mas Yoga ingkang nembang. Nggih, terus sampean ajeng napa? Mas Fajar. Monggo. Salto. Mboten. Kok salto mah ra iso ya, Pak. Kok salto mah wingi kecemplung kali, Pak. Ha nggih jelas, sampean ajeng kendang. Nggih. Oh iya, wah apik iki monggo. Nyuwun ngapunten mengke ingkang bawa nggih Mbak Elisa. Dipun bantu Mbak Elisa. Iya, tak bantu Mas lewat sini agak lewat belakang aja. Jangan lewat tempat Mas Keswan. Kowe maju sithik lho kowe le. Nah, ini lewat sini. Terus oh ya ini mic-nya di. Nah, ayo sing weruh-weruh pindah. Sing weruh pindah. Kowe kurang ajar karo dulure tuwa kok. Mas Kasim ki sing rumangsa weruh pindah ora. Enggak ada niku. Nggih. Iya. Alon-alon mangga. Wah iki pancen tenan. Tekan Yojawe nusul aku Mas Fajar kuwi. Oh iya to. Iya. Anggremu cedhak Prambanan mesti rawuh. Iya. Iki mau bengi ya rawuh terus ngerti bengi iki nang alun-alun Klaten mangkat no. Iya.
Nang Yojakana iki rombongan tunanetra iki penontonku kok to. Wo. Boyo. Kowe kandhani ngeyel. Tahu aku ki mesake to ana wong 10 kae iki bali wayangan ki do irit-iritan cekel-cekelan pundak kae. Nganti tak ndeki bareng kula napa mboten Pak? Mboten matur nuwun. Blung lah. Lagi muni matur nuwun sing entuk got. Iya. Ya, saderengipun nembang kula badhe ngaturaken sangam kagem Pak Seno Nugroho. Nggih. Niki saking rencang kula ingkang streaming wonten ing Kota Mangang. Kocot pundi? Kutha Malang. Nggih. Asmanipun Mas Doni Wahyudi. Oh, nggih Doni Wahyudi nggih. Monggo Mas. Dibawani Nyidam Sari. Yo. Neno neno. Neno neno. Duh wong bagus. Elisa yo ora tanggap kok. Bebut jeneng ati. Kula mboten ngertos menawi kula sing ken bawa Mas. Wong mbok diketik sithik ngono lho dingeneke Pak ngono. Sembrono iki nggo dolanan wong ra weruh. Mesakake ora. Kaya ngene wong nandang asmara. Ning kadang kala wong ora nuwun sewu wong ora pirsa ngono ki sok omongane sok marahi guyu lho. Kok iso? Ngono aku ana jenenge Jafar. Oh, kuwi yo ora weruh. Ora weruh. Tak jak dolan ning omahku tak sungguh kopi iki bareng-bareng nyruputi. Wah, Pak Sino jan mak biar. Aku terus sing biar ki apane? Ya maaf biar. Jenengan nggih ngaten Mas, maaf biar. Waduh. Apa ta awakku dewe. Neno neno. Duh dewa jawataku. Hello. Somring wak mambi matke aku Thomas. Tak gandrung kaya ngene kok wong dinengke wae. Ya anggere kualat cilaka lho, Sa. Wong ora weruh kok tok toleke matne aku to, Mas. Ha kuwi nek aku sing wuta taunake matamu. Ki anu Dar kendangmu posisine penerke Dar. Engko nek liwat anu ketak tung-tung yong. Ya. Besok kapan katekan jejer lan wong bagus. Neno Umpama nonah kodho tanpa pegang tanganku kene lho Mas. Nah, ben wangun ya. Kaya weruh ngono lho, etok-etoke. Tanpa prau sasadara dan pepetri. Piye tanganku rasane? Hah? Piye omong to? Emang digeliti-geliti barang kok gleleng weruh-weruh. Saking remene kepanggihan kalian Mbak Engisa. Nyidam Sarias Moro. ya mangga Mas Yoga. Ya Mas Yoga
neno upama sliramu sekar mengadi aku kumbang mikam sareni upama sliramu marji pemane aku kang bakal liwati Baleni Mas piye mau biyene? Ngono piye Mas? Loh. Elisa dosa lho sak. Kok dosa to, Pak? Oh, nggo dolanan wong ngono iki. Wong rawuh kotok konon. Aku terpesona. Aku kan terpesona. Mbok dipek. Dipek. Ora sempat nyinden ming nuntun. Yo, mangga. Nang ikane roe ganggu atiku ayo nang sira ayu mati ora pandai jai poe rasamu nih men tendang-tendang dhewe. Angin aku sing kurang tutup. Iya
loro wae yu. Mas Yoka, terima kasih suaranya sing ngendang ya top, sing ya, nyanyi Mas Fajar ya top juga ya. Luar biasa. Wah jan nyenengke. Nggih alhamdulillah niki pamecut kagem para kadang-kadang difabel nggih. Alhamdulillah kula kaliyan Mas Fajar wiwit tasih wonten ing SCB nate nampi penghargaan. Nalika riyen kula tak rencang kali Mas Fajar dados anak band. Wah. Riyen pikantuk penghargaan rekor muri grup band termuda se-Indonesia. Wah, tapi tidak pro. Iya. Nggih, bener. Pokoke kabeh disyukuri mergo menika nikmate Gusti Allah. Ya, matur sembah nuwun Mas Yoga, nggih. Matur suwun Mas Fajar, nggih. Sritenan nang tasih